ngaturaken pujalan puji maring Gusti Kang Suci. Nuning para rukun para sesepuh, mugi yang sal pitulung, mugi yang sal pepayung, mugi yang sal pepayung, mugi yang sarah kayu. Sarombongan kula nyuwun dijayakeun. Seniwati seni sandiwara bintang ratu puniki seni sandiwara bintang ratu dipun pimpin langsung Mama Kisman Muntoro. Alamatipun saking Gabus Kulon, Kecamatan Gabus Wetan, Kabupaten Indramayu. Sareng hormat dumateng Nogya Yene Keding, sampun lali masalah wase. Aduh, mimi panitiane Keding aja lokti gawe nglamun. Dumat Bang Bapanda sareng Bapak Kuwano Madine Keding, sareng Mama Ulis Doni Keding, sareng Bapak Wasnane Keding aja lali selawas Bapak Wasna, sareng Bapak Malang Nasiri Keding, sareng Bapak Toyone Keding, Bapak Toyo sing dijaluke man sayang selawase, man sayang saumure, saumur bibakal lali, saumur bibakal lila. Sekaru kirikan parwatu welan pisen kaya kaca nang salora bakal diakui. Batin tetep ngakuning, batin tetep ngerestui, tetep ngerestui. Jempu alas panimanan saya lawas, pula kedanan saya lawas, masih kilingan kelingan kaya ning mata, kebayang rasa ning ati.
Panturarang pinyula mantek kadeng ati jareng basane dilunjang bangsa wurunga mamakis montoro sarang nokke yene keding minangka sing duwe bintang ratu dewe senajan ragane anggening batin masih kelinganing batin masih kemutan ning batin masih kemutan ning batin masih kelingan mama panitia mama kunci sing dijaluk eman lan saya kalau siang ada matahari sudah malam berganti bulan para sesepuh sudah malam berganti bulan dari jauh datang kemari bukan maksud cari lawan bukan maksud cari lawan tapi cari persaudaraan duh para sesepuh babuyut minangkane babuyut Mesir dewek minangkane kang hormati kang nyakseni babuyut Mesir bilang alit pungkian trijing sing dijaluk kaca lali mas selawase babuyut Mesir babuyut Mesir aja lali sareng kula selawase selawase Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan puji syukur kehadirat Ilahi Robbi yang bersifat Rahman dan Rahim, pengasih lagi maha penyayang. Atas segala rahmat dan karunia-Nya, semoga pada kesempatan malam yang berbahagia ini atau siang yang berbahagia ini telah menjadikan suatu kesan yang tak mudah kita lupakan bersama. Hadirin, untuk mengisi acara yang perdana kali ini Anda akan menyaksikan tampilan seni tari Slendra Kering yang akan dibawakan oleh Neng Caca Agus Putri dengan diiringi gamelan asli laras peluk dan slendro dihiasi alunan pesinden tunggal Ibu Haja Suningsi. Untuk itu kami ucapkan selamat siang, selamat menyaksikan dalam tampilnya acara yang pertama, seni Slendra Tari. Sinjang kirut sejatine wayang jajar gunung pinayungan wayang mana hari wayang eta wayang Ponggawa mimiden api sareng ini karpan kang hormati kumaha lamun tumati mantak hujan bebanjiran sang kuriang kawan anu manis hari muda kuda ada yang sumping
budak dagang tinggi. Rasa dan penasaran Arya durung mabong ayu laksana diri. Yen durung malaksana diri Mamane Daniel matur kesuwun pamae Paris Keding. Sareng mamaku ni Keding Mama ulis kang bayari. Layung sore padang esuk katon bae sakle bati. Kumaha waktu mati mantak hujan kebanjiran. Kumaha lamun hujan bapak tuane Olia sing ditembani. Sing hormati kok liya deh. Noktia sareng senang hati penghormati. Acolok digawe ngamun, anggur ga digawe gembir. Sareng kasultune Keding, kembang putih ning gelungan. Ini salsa bos beras dewe. Ini salsa acolok digawe ngamun. Sing duwe gula darah. Eling-eling mangkaeling rumikang di bumi alam. Dharma bawa jangan baik. Manusia orang kuasa. Wong ning dunya ada musa teman. Setrema makan lakoni. Sangkur yang kawanan kuda-kuda pada yang sumbing. Rasa edan penasaran yen durung laksana diri. Yen durung laksana diri kepada minakane bapak panitia. Sareng bapak kuwano Madina Keding. Bapak Doni Mama Ulis dewe. Bapak Wasdan sareng bapak Balang Asire bakang bayari. Sareng bapak Toyone Keding. Bapak Toyo kang hormati. Semplas-semplas paling beane. Wonge ayu maning rupane. Ari wonge ayu maning rupane. Demikian hadirin, baru saja telah lenyap dari pandangan mata Anda lewat persembahan acara yang pertama. Semoga untuk acara tadi dapat berkenan di hati Anda dan menghibur masyarakat Suti Mampir, Blok Kayen dan sekitarnya, khususnya untuk memeriahkan acara unjungan Mbah Buyut Bandeng di kesempatan siang yang berbahagia ini. Untuk itu baiklah Anda akan mengikuti acara yang kedua, mimbar cerita sepanjang siang
Kali ini Bintang Ratu Sendra akan mempersembahkan suguhan cerita yang cukup berhistoris dengan judulnya Mutiara Gunung Kumbang. Selamat menyaksikan. Kalau siang ada matahari, sudah malam. Sudah malam berganti bulan, sudah malam berganti bulan. Mbak Buyut Mesir. Dari jauh datang kemari, bukan maksud cari lawan, tapi cari persaudaraan, tapi cari bebaturan para sesepuh. Sarang mama panitia keding, mimi panitia mama kulu, sarang mama ulisa keding, sarang mimi nedia nilai keding, sarang mimi parkane keding, aja lokti gawe lamun. Sedaya samia kumpul, sedaya samia ngempak, setinggil binaturata, kanganan tempat bermusyawarahkan puniki. Kakak tempat bermusyawarahkan, karena kakek musyawarah karo sampean sedaya. Sedaya singgah di bawaan kula, singgah di bawaan kula. Mama tuan yang oliai keding sing ditembangi, senang adipe keding aja lali selawase, orang senang sultan yang keding dimebarkan aja lali masalah base.
Kakang Pinangeran Pati. Aduh ninggalaken pendopo Cirebon dirasa para kadang elang Pinangeran iki ngrasakaken kengelan. Iya aja abong-abongane dadi bawahan ya Kakang. Lirena dikit sedelan. Setitik bari anak obrolan. Sing sejujure Kakang. Gue lagi kaya dene kodok kegawan ning garu Kang. Ngencang itu mindake sampean. Sebenarnya mah durung weruh kini Kang arep mendi. Bisa sing minangkane bos beras dewi. Sesampune matur kesuwun mimi salsa mimi iro sing ditebangi mimi iro sing bayari sing dijaluki man sayang senawasi iwan sayang masa umure saumurku lalakoni mimi iro Mama Samuri matur kesuwun ning lebakiyen sampean kudu jujur. Ya artinya aja nganti tedeng kelir selendang sinaloka Kakang. Enggal terang-terangan. Kabeh kadang Pinangeran sumpingaken apa sing dadi ucap pangandikane isun ya. Apa marga sarta jalaran isun ninggalaken pendopo dalam Cirebon bebasane nuruti dalan setapak niburi ning segala lumakoning Kakang. Terus terang waktu saat sekian Kakang ora bakal tetelang sendang sinaloka sing dadi mantak tujuan Kakang bakal teka ning Gabus Gamel. Gabus Gamel Ya, kelawan ngenduweni maksud lan tujuan apa pun. angsal perintah saking sesembahan Gisui Nuhun Sunan Jati Purba. Mimi iro minangka sing ditembangi sing hormati mimi iro sesampune matur kesuwun sareng Mama Samuri ning gedhi minangkane matur kesuwun mimi salsa bos beras dewek aja lali salawase mimi salsa matur kesuwun. Mungkin tugas dianggap enteng kecape angin abot dening sanggane entenge tinggal jalakan perintah abote mendingane ning segala ucap pangandikane sun iki ora mantak maring bahaya kelawan sesembahan Gabus Gamel sebab krana dening sampeyan tujuannya Kakang tekak ning Gabus Gamel bakal mbalekaken sabda penglamar. Apa sampean ora salah ngucap? Kang,
Singarane mbalekaken panglamar Kakang. Dudu kaya mbalekaken sabrang Kang. Sareng hormat dumateng mamaku. Sareng mimiku nek keding sareng mamulis mimiulis. Sareng mama panitia sareng mimi panitia nek keding. Mimi sarasa minangkane bos Prastewe. Sareng mimi irae keding minangka matur kesuwun. Mimi ira matur kesuwun sang kajalali. Masalah wase aduh abung. Go Kakang. Ari balekaken sabrang ning warung mau ora dadi pikiran Kang. Kiyen balekaken panglamar mending ning nrimane Kang. Pokat blining nrimane kepripun ki. Soale pada bae kaya pengecehan kudu Kang. Wis nanggung ning resikone. Ning segala apa sing dadi tugas lan kinerjane isun kelawan sampeyan. Nuruti apa sing dadi perintah Kanjeng Sinuhun. Senajana bebasane nyawa sing bakal dadi taruhan demi pengabdian kelawan Kanjeng Sinuhun. Memang Kakang uga orang bodone Rai. Ora semudah membalikan dampal tangan kanggone balekaken sabda penglamar ning Gabus Gamal. Cuman ya kudu priwen. Iki dudu kehendakan Kakang. Ananging atas dasar ya iki pangucape Nok Ayu Ismayawati. Apa bisane dibalekaken sabda penglamar karena ora gelem nuruti apa sing dadi penjalukane Nok Ayu Ismayawati Rayi. Go Kang, keplenake wong dadi bawahan ki. Baka waya mengkenen be kokon bawahan sing turun tangan. Ya mau ne ora Kang. Ari arep diterima mah mau Kang lamar tembean Kang aja ditampani. Kiyen wis ditampani kok dibalekaken maning. Dianggap isun pegaweane mangan buah simalakama. Lamun beli nurut salah komo maning ning nurute. Iki bakal nanggung resikone isun kelawan sampeyan. Cuman jarakah pengabdian didasari kelawan niat lan tujuan isun. Sampeyan senajana kangelan sing kaya ngapa tetep ya sing ngarane kewajiban yang sampeyan kudu dilaksanakan. Mulane sampeyan ning waktu kiyen kudu weruh ya. Kenapa bisane penglamar bisa dibalekaken? Karena memang orang gelem nuruti apa sing dadi penjalukane Nok Ayu Ismayawati. Jalukane ora angel Rai. Jaluk gentong lanang. Cuman kaya dene wong Gabus Gamal, kaya dene Anca Kesuma, iki ora gelem nuruti penjalukane Nok Ayu Ismayawati. Lah, ari bokat kun penjalukane apa? Ari njaluk gentong-gentong bemaya pirang-pirang ning pasar gak Kakang? Ning lebakian mungkin sampean durung ngerti lan durung paham. Mungkin sampean wis weruh Gabus Gamal dening anutan dudu ajaran para wali sangyang sing dadi pepakem uripe. Beda kelawan isun ajaran syariaten para wali. Termasuk uga putra saking Gabus Gamal ya kang duwe aran Ancamuka. Bisane ora gelem nerima apa sing dadi ucape Nok Ayu Ismayawati karena bersimpangan keyakinan. Mual bakalan gelem ya wong Gabus Gamal bakal melu lawan ajaran yang para wali. Go mantake ku Kang ya. Sekakang ari jare kula mau balik maning bae kalah. Weruh wong Gabus Gamal kudu suwe kaya ngapa Kang? Kang wong sakti kana Kang. Beli tedas ning papak palu ning pande kana Kang. Kakang keberu yen bae Mas Putra Ancamuka
iki pemuda kang bener-bener sakti tur mandaguna. Bebasane titis andanawari wijile wong atapak beli tetas ning braja. Tapi sing aranane tugas Rayi ya priwen bae kudu dilaksanakaken. Kuwayang temen lamun sampean ora nuruti kelawan apa sing dadi perintah Kanjeng Sinuhun, dicap sampean selaku kadang pinangeran kang ora nurut kelawan kewajiban. Mulane ning kene Rayi, apa bisane Kanjeng Sinuhun nugasaken isun kelawan sampean iki mungkin lagi diuji. Sejauh mana pengabdian yang sampean kelawan Kanjeng Sinuhun? Yen ugane mengkonon Kakang ya. Mangga kula pasrah mawon kelawan sampean. Hayuh bakal bebarengan ngencang itu midake sampean. Nurut ning segala perintah Kanjeng Sinuhun iki suatu pengabdian yang sampean. Cuman waktu kian Rayi mungkin singaran yang curiga tindakan kang waspada. Sedia payung sedurunge udan ya, sedurunge isun melanjutakan perjalanan balekakan sabda penglamar, kemungkinan wong gabus gamel ora bakal nrimakaken. Mulane ning kene sampean siapaken ya ning segala kinerjane yang sampean, jaga jumaga ning setiap tapal watas, bok menawa amuk murkane wong gabus gamel bakal ngatur siasat yen bae penglamar bakal dibalekaken. Nggih, Kakang. Para pinangeran pada digawani beli pesele kok awas. Ajang Resula ning waktu kin sampean kabeh lagi diuji. Siapakan tenaga lan pikiran yang sampean saking bebarengan karisun golong-golong ragam carem pribasane teka ning gabus gamel balekaken sabda penglamar Rayi. Mangga Kakang. Sikro milir sanggeteksi mongko batu. Den Mas Putra ancamuka aja kaget isun kadang pinangeran Dasar sun jageni bakal teka dening panggonan yang sampeyan. Ayo Rayi. ingar sama iwaing pungkur, iwaing pungkur. Atana pingkanan kelawan keri ingar solam panyalon. Sing dijaluk kajalali mimiro, mimiro sing dijaluk eban sajang. Omai salsanga bos beras dewek sing paling eman. Waktu berputar sangat cepat melebihi kilat apabila tidak kami ingat. Tak terasa jarum jam di meja tugas bintang Ratu Sendra menunjukkan pukul 12 siang. Saatnya kaum muslimin wal muslimat yang akan menjalankan ibadah sholat duhur untuk sementara pentas bintang Ratu Sendra kami hentikan beberapa saat waktu. Mudah-mudahan amal serta ibadah Anda mendapatkan taufik dan hidayah serta di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atas segala perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengar suara dong cangkrung. Cangcut kang prayutno, cangcut kang taliwondo, membantu tugas sipate wong kaya. Mimira sing dijaluke manan sayang, mane wong meduluran. Ora tinggal selawase.
pantes kekawang janji Mamanda sing ditembangi sing ngormati Mamanda dewek Mira wong sing paling eman dewek Ojo lali selawase Jala sutra lir paredan Jantung hati Wong dene pantes disawang Mama alias sing dijaluk memakan sayang Tenang hati tajam lamun bos beras dewek karukir gambar watu ini salsa sing ditembangi minangka bos beras dewek aja ngalamun Yes, Francis. miro aja lebih gawe lamun sampun lamun opo pendek sababana Kondur! Kok kata ora kaberan? wong siji-siji kaduli Mama sang suri sampun lamun sekarukir gambar watu welan pisan kaya kaca Mama Samsuri makaya kaca Dudu bae mangkonon Kakang Bu. Kode kita jangan ngomong dingin. sedaya sami turut andil Anak putu sangang saking gabus gamel wis antusias pan rewang gawe sujare Kakang Bola art anak ria-ria art anak rame-rame ning gabus gamel. Iya. Ibu Nelsa sing dijaluk kajalani selawase Ibu Nelsa ajaluk digawe lamun Kabe anak putus sayang, Kula abdi ananing gabus kamal. nggih Alon-alon asar kelakon, gremet-gremet asal selamat. saya. Sawise kita ke jalan tugas kelan kewajiban Nggih. atas perintah Ancamuka. Kokon ngelamar ning Cirebon. Tentunya sira wis suruh dewek. Bak lamar mau kan diterima. Wis diterima sing mau gula. Sarang mimiro keding Mimine Elsa sampun lali selawase Ibune Elsa sampun ngelamun Tinggal nunggu tugas saking sampean. Apakah sing ditugas nakon gawe ning kamanan ning bagian motor? Apa sing ning bagian tamu? Mangga sampean sing ngatur. Odon. Iya. Ya. Si kakak ngerti brot. Iya. Lawan ucapannya sira. Sawisa ngandika marang isun sebagai atasannya sira. Nggih saya. Seluruh gunung kadingaren badan siji arah sapa manika Harapan si kakang ya tujuan Mas Putra Ancamuka iki kira-kira rumah tangganya sing sakinah mawadah. Warahmah. Bisa gawe contoh anak ning kabeh anak putus yang gabus gaman. Tebakun bukan.
Ya untungnya pengalaman ini diterima Rai. Lamun orang diterima, kayak ngapa nafsu ya? Waduh, murka. Ancamu kayak wong cetek nafsu ya. Lipir pawanine. Wah, gampang-gampang kamu. Tuh welang pisan kayak kaca daging salah. Mimi Iro, Mimi Elsa kayak kaca kan. Sing jadi orang mengerti ya. Antara Gabus Kamel kawan dong Cirebon kan beda agama. Ini tebakin sing dari pikiran. Coba sing jadi orang mengerti. Termasuk harapan si kakak kepentingan pelamar diterima. Bener. Oh, urane harapan si kakang ya. Sawise Mas Putra ancam muka iki kejajar pasang dadi sawiji. Kira-kira rumah tanggane sing sakinah. Mawadah warohmah. Mimi Darsan sarang ayah Darsane kudi sing dijaluk aja lali selawase. Gadange di bertentangan masalah agama. Ya aja dikaitakan rumah tangga kelawan agama. Ya. Sing pentingan pelamar mau diterima. Monone man. Oh. Sing dadi pikiran kita bakun bukan. Masalah agama. Ya bukti di pelamar diterima aja. Berarti orang ngaitakan masalah agama. Ya monone man. Ayah Darsa sering Mimi Darsa matur kesuwun sing dijaluk eman sayang Mimi Iro. Mimi Iro, Mimi Iro ibalan saja. Ada sing kurang takang. Bocah iki. Anak sing kurang. Anak putus sangyang. Anak sing kurang. Anak aja aneh. Coba. Lah, Ditelah mari sampean. siapa kana? Kering, kering. Butek. Menear kandahan. Priwe Kang, Kang. Kari gemblung digemblung. Gemblung Gemblung niku digemblung. biasanya gemblung niku karo kula bae, Kang. Bareng ngono kin Barang ki yen ilang kayak duit. ngilang. Iya bocah kah. Bal dibaune karo silas. Goblok. Wo, temenan bae. Menti kina menti. Iku bocah emang. Idi. Sedang rokok. Bocah ki ya. Lagi ngerokok. Yalah. Dah. Karpet dewe ya kesatuan kin ki ya. Segendi siraku segendi segendi siraku segendi orang baru-baru karo baturku segendi ngomong nggak sirah goblok segendi ngomong goblok Ya, sampai melesat kuno. kari ngomong segendi wis apane segendi bauku orang bareng-bareng karo baturku segendi Wis terap dulu. apane wayang Wayang mah lagi suluk. drokaken kuping aku. Sing endi siraku mauku ora bareng-bareng karo baturku. Kabeh anak putus sangyang sing gabus gemelku. Siraku ngerokok goblok. Gati dalan. Berarti dalan. Iya. Dalane apa? Budek pun. Ya, pun kapan dia. Budek pun. Si budek siapa? Si budek siapa Raini dah korbo. Sing endi siraku mauku. Ngaku belincang ayo. Ngaku apane? Sing bener Kang sampeanku. Kian ki Rasane mah. ketangguhan kita. Lah. Masalah apa ini ki? Masalah apa? Tangguhanku goblok. Ngaku beli. Iya. Ketangkep teles. Ketangkep basah. Tangguhan masalah apa? Ngaku beli. Ngaku priwen kita. Wis ngaku Ngaku apa kita nih kok? mungkir beli ngaku sampai aku. Ngaku priwen kita nih. Masih tetap mungkir ngaku beli. Yang ngaku apa ningan? Sirane manusia planet. Aku gawa-gawa. Hei, aja sok fitnah.
Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Nah, ya tapi kan Kira kok ngaku apa? minggir setan pedaringan. Lah ditampok bisa. Ketemu aku. Ngaku beli sampean. Beli, Beli ngaku. beli. Ya kurang ajar sampean. Ngaku Kang dikebuki sih. Lah. Ngaku dikebuki Beli sampean kok. Ngaku apa kan ya? Ngomong kudu tutup ngaku apa? Kok dikebuki bae sira. Ngaku. Sangka nega. Orang ngaku. Ngaku apa sih kita? Babak belur. Ngaku beli sampean. Sampean aku ngaku yang salah Pasti orang aku ngaku. salah. Rasa beli sih sampean aku. Si, turun bukti ini ngaku apa kita nih? Aja ngembet-ngembet. Hira aku siapa mau ditampok ika. Setan pedaringan. Menang. Ngaku beli sampean. Beli. Orang ngaku. Oh ya goblok sampean kok orang ngaku. Ngaku apa? Durung guru ada bukti ini ngaku apa? Kita ada nyolong apa? Sampean ku bener beli sing ngarane bul. Iya. Ya sing mau ngaku beraja dikedoki. Lah, sing mau tak takoni sampean ku ngaku beli. Orang ngaku sampean ku arane bul. Iya, ya sing mau Berarti aja orang dikedoki. gemblong. Rai diri aku ngerokok kuno iya. Lah iya. Dilarang. Rokok apa kuno? Ah, Rokok apa? Samsu. Hei. Kian Kang Bul namanya wis tercemar. Tercemar tapi terkenal. Terkenal. Nah, ini di kuno. Ning YouTube. Apa kuno? Kang Bul wong sugih saking ki. Sugi. Wis wong Sugi sugih. apa kuno blong? Sampean pengen melu beli. Kayak Kang Bul sugih. Jadi duit beli. Wah ya jadi duit dong. Wah, melu ka. Kang Bul kini ngomah wis pasang nambor. Rambut jadi ketua. Sampean pengen sugih? Iya. Ya wis, apa pengen sugih nurut Kang Bul. Ning ngomah dipasang nambor. Iya berarti jadi ketua apa, Cang? Wes duduk ketua pokoknya sampean melu beli bisnis Ya Kang wis Bul. oke, melu lah. Sampean melu. Kom, melu sampean. Melo. Sampean melu. Melo, siap. Kap lamun sampean melu umai dipasangin nambor ya. Iya, siap. Kayak Kang Bul pokoknya sekali pasang nambor jadi duit. Suki. Sugih. Melo. Ah. Melarat bae soal kaldina. Ya, iya. Ayo. Nambur apa? Hah? Nambur apa kune? Nambur apa? Nambor apa? Iya. Tak baca ning gemblung ki rumah ini dijual. Ya kowe melarat arane gablong. Ngomong apa? Dudu omongan. Ngomong apa sih? Sampean kesugi duit ora Kak? Lah. Ayo, Medhik didure sugi duit. kau wira. Kau isin sirang. Singaran manusia kan dari harga diri. Koplok. Ya sampean ngerasa beli ume didol kok. Yang rasa. Ya wis sampean dipasang nambor. Waduh berak kita dari ketua. Dari ketua beli urut diwaca rumah ini dijual. Gemblong. Arikun masih bengen, ganden ganyak senti. Masalah warisanku pragat kabeh. Kowe mah weruh ki Saka. Kene mondok ni mertua. Setribe koplok. Muka terengurung lah diri hangat. Waduh. Aja dilihat enggak? Kodal. Ayo, balang-balangan kumis. Kayak banci. Kang Buan. Tengok. Hari apa-apa ku kumisnya ku. Oh, Ngisin-ngisin ini ya. Aduh. Merendahkan ku Kang. Itu sih bener maning. Orang mancing-mancing. Orang mancing-mancing. sampai. Mana? Di bayi pelajaran Kang mau mangece nih sampean. Ngecek aku. Wis, Ya Kang. iya, suatu penghinaan. Ya iya. Singaran harga diri, orang bisa tuku kelawan duit. Ditebakun. Bener lebakuan. Pengennya apa sih? Encang. Pengen apa sampean ya? Setan gini. Ngelawan bae Kang. Lawan nih kita. Yang lawan wong Oh, lanang. Orang mah diri kita. Budi Kita apa? ki atasan sih goblok. iya. Wajib apa bawahan kelawan atasan? Hah? Wajib apa bawahan kelawan atasan? Ngelawan bae. Sampean ngedidik. Medik-dik. Wajib apa? Bawahan karo atasan. Coba bawahan ki wajib ngeregani nih atasan ki goblok. Oh, berarti sampean sing mau pedak didik pengen diregani. Ya iya wong atasan. Pira? Lamun sampean pengen diregani, priwe? Lamun tak regani 35. Murah. Lagi larang sekian ki golongan 79. 79 patake kroak. Larang panen cadon mah. Desane Irak ora nyadon. Ya Meledak. keselitik ke anak Bandung.
Lo sarang ora panen, Ora panen. panen. Arep beli tuku tapi Wis gah, sing kalau ngomong gede Ora ada duit Kang, ora ada iya. duit. Kini mengkenen Ya, ya. priwe Kang? Lamun masa perkawinannya Mas Putra Ancamuka. Awas seksi ini dibagi kini. Mangga sama ditunjuk. Cak mana ya? Ya, gemblong belum. Siapa sih? Nah, Rainira. sira. Raimu. anak Anak buel arep main tugas. Ismayawati kan arep kawinan. kapan? Kawinannya kapan? Yang kok luru dina kang becik. Sira tak bagi masalah seksi. Masa perkawinannya Ismayawati. Kelawan pemimpin gabus gambel. Kira-kira bagian apa berot? Iya. Kang, ditunjuk. Seksi. Tim kautanan. Putanan. Kok ngajatan kini? Ira. Kok ngajatan? Pengampu. Pengairan. Bagian lah pengairan mikul. Pengairan. Terus? Pantes ya. Ya, seksi. Seksi apa? Pembasuh piring. Cih. Bagian. Loh. Bagian deleng Ya rai. wis bagian. Pun. Pembasuh piring. Joko. Ah. Kita apa belum? Wah, Joko mah pas kunku. Tadi apa belum? Tukang nyicipi. Ih, tukang icip-icip ya belum? Iya. Tukang Jangan icip mateng. masakan. Ora. Jangan matang dicicipi. Ora nyicipi kuan. Nyicipi apa? Daging menteh. Ji, kayak kirik. Hei, Ki, bongsor apa? Kian ke. Brok diomong. Tukang angsu. Ih, bisa anda tukang pengairan. Ya sejen pengairan karo ngangsuku. Lah dah lah. Lah, hari pengairan mah tukang nyibuki bayi. Kan. Wah, kan ka. Askom, mono Iya askom. ke, askom. Apa ke? Hah? Pantes ya. Sirane pengen apa? Ya terserah sampean. Sampean sing nentukaken. Tukang nyambel. Wong lanang tukang nyambel. Ay. Kita. Khusus kin mah. Lamun bagian bengi Apa coba? sing ning lampu-lampu. Khusus pemegang setrum. Ya modar nang. Sembarangan Biar bae, emang. pengantin kudu rias bior pes sampean kan sing megang setrume. Teknik. Iya. Di selarak selorok. Sing megang setrume kan sampean. Wis bagian entah. Apa jare rai gemblung bae Ya ya? wis. Sira bagian apa? Kita MC dong. MC. Iya. Dijajal. Orang disah kayak belum. Ya, iya dong. Sekian kok perkawinan Gusti Ancamuka kelawan Ya. Ismayawati. Kok sing nembang gemblung. Sing bakal ngibur. Enak tah nembangnya. Yang temen Dicoba jajal. dijajali ya. Cak kayak apa suaranya? Are gemblung mah nembang lagu Jawa aku belum bisa. Uduh. Orang bisa lagu Jawa. Bisa lagu apa? Dangdut, Lagu Sunda, lagu barat. lagu barat. Sing bener kah? Cak kayak apa? Sandiwara saja ke lagu barat. Aku mau Dicoba Kang, jajal dicoba. Kayak penyakit itu sirah barat. Kang dicoba. Kayak penyakit. Angin barat bae ngatisi. sing lagu barat kasih. Ya. Mapai jalan Ah, setapak. ya sudah. Maju Barat sih mempon. Sunda. Apa? Sunda. Lagu apa sih nembang? Barat. Ari bau lagu Sunda karena goblok. Ya hari Sunda aku bagian Darso barat. kan. Bleh. Ya Sunda ke bagian barat. Berarti lagunya lagu barat. Ah, bagian barat. Iya bagian. Ya barat. wis ente. Ujare Kanjeng Rainira bae lah. Sing bener pakai siapa kah? Ayo. Ya gemplung. Gemplung. Baskom. Paten dong tadi ini mah. Kok ira beko. Jok, Joko. nams, cuk. Priwe Coba. Kang? Ira bae Anggongko. Priwen. Bokatan Ismayawati karo Mas Putra. Ancamuka. Rame-rame camuka. Iya. Oh, nang Joko nyumbang lagu. Oh, kita sing mai hiburan. Iya. Sumbang si lagu. Iya, Ini ki acara apa ki Kang? acara Kunjungan. unjungan Unjungan. Buyut Banteng. Buyut Banteng. Iya. Hormati kanggo Bapak Panitia, Panitia, Bapak- Mama Kuwu, Mama Ulis, dan seperangkat desane, Nah, terus? kanggo keamanan saking Kapolseke, lalu kadang Ramile, Terus kanggo disebut? sing lagi mantau streaming, Mimine Mila, Mimila sing ana ing Taiwan, Ya. kanggo sedulur bintang ratu sing ana ing luar negeri bae. Oke. Ayo ang, cinta Anggo terhalang Kang Mas dosa. Kalus.
Kanggo sapa? Cinta Kamas terhalang. halus. Iya. Kanggo sapa? Kanggo Mama Leng Group. Iya, sing lagi mantau streaming. Kanggo Kang Prancis. Kang Anggo Mime Ibel sing Iya. Abu Dhabi. Ya yui lagi sing streaming. duwe Bandung sing lagi mantau streaming dok Lia. Ayo. Hormati kanggo masyarakat Sudi Magerlor. Anggo Dan juga panitia ujungan Buyut Manten. Semoga terus selalu bareng bintang Ratu Slendra. Anggo Kang Sanim Bos Kerang Ijo dan Mimi Bareng Katmira. Studio One. Mimi Emila, Yayu Ising yang Bandung. Beli mungkin sampai terjadi. Kakang enok wis duwe rabi. Senoke masih duwe lagi. Antara kita cintane terhalang dosa. Kanggo Ayo. Mimi Mila. Anggo Wakadra sing duwe dumampir. Wakadra mene dolan lah. Pengen pernah hubungan batin. Rasa getun nom beli sampai kawin. Beli sanggup kongkon nambah dosa. Kakane emong bogat genang hukum arwah. Kanggo panitia wah Buyut Banteng mangga diatur resime pada Ajoji. Anggo Nok Erika sing ana Singapura. Sing lagi streaming. Mimi Nemila wasik Anggo Bapak Dewan Tarmuti. ketuon aja ketuon. Kakang ngerti nih perasaan wong wadon. Beli mungkin sampai terjadi. Ora sanggup cintane dibagi-bagi. Mimi Ibel sing ana ning Abu Dhabi. Main Nurul. Sing sabar, senok sing sabar, sing keremaja istighfar. Yen ora kelakon ning dunya, mengko bae ketemu ning suwarga. Pengen pernah hubungan batin. Rasa ketunok beli sampai kawin. Anggo Pak Guru Udi sing ana wilayah Beli Dumampir. sanggup kongko nambah dosa. Akane emong boga kenang hukum karma. Kanggo Mimi Nemila sing ana ing Taiwan. Yayu Ising di Bandung. Kanggo Kang Arif sing di BNC. Nok Tati Formosa sing di birunya ente. Anggo Pak Guru di Wakadra. Ketuon aja ketuon. Kakak ngerti nih perasaan wong wadon. Beli mungkin sampai terjadi. Ora sanggup cintane dibagi-bagi. Anggo Mimi Ibel sing di Abu Dhabi. Sing sabar, senok sing sabar, sing kerep aja istighfar. Yen ora kelakon ning dunya, mengko bae ketemu ning suwarga. Pengen pernah hubungan batin. Rasa ketunok beli sampai kawin. Beli sanggup kongko nambah dosa. Kakange emong
roket genang hukum